Ya saiki saurunge ngaturi Mas Gareng aku tak nyuwun Bu Kesi sampean nembang sik Bu. Aku percaya lek Piyayi Trenggalek isih akeh sing cinta karo sampean, sing ngefan karo sampean, sing gemar kali sampean. Nadyan to sampean wis bertahun-tahun ora dadi bintang tamu nggih. Tasih kathah sing kelingan kalih Bu Kesi nggih, Pak. Kelingan nggih. Akeh. Ah niku ibu-ibu enten mbah-mbah enten sepuh-sepuh. Wah, penggemarku malah aman. Tuwek-tuwek Pak Dalang. Ora apa-apa ning malah aman. Selamat. Piyayi sepuh ngene malah telaten ngono kuwi. Lek mirsani wayang mesti tutup ngono kuwi. Heeh. Nggih. Arep nembang apa Bu Kesi? Ayo. Kula remenane Mbah Wagiman apa Mbah? Aku iki penting rokok. Mboten. Kula niku saged kados ngeten iki nggih. Saking donga pangestune Mbah Wagiman kalih Mak Menuk. Senadyan to bapak kula menika nggih nyuwun sewu nelayan ingkang pedamelanipun pados ulam wonten ing Pantai Popoh Brumbun ning alhamdulillah saged ngentasaken putrane adik kula Peni nika alhamdulillah sakmenika sampun gelar doktor. Senadyan to Mbah Wagiman menika namung tukang golek iwak mancing. Matur nuwun ya Kong, sampean dongakne lan sampean pangestoni aku karo Yoyo nyambut gawe ngibarake kabudayan ya Kong. Iya, Kak. Sesuk njaluk sangu pira Kong? Ora njaluk lho. Oh, lah kok takoki ngono ya isin Mbah Wagiman. Iki ya koclok iki. Nang panggung ditakoki ora ngene jenenge mirang-mirangke Piyayi sepuh, aja ditakoki ngono kuwi. Iki ya kanyane Mbah Kakung Wagiman iki. Iya, Sung-sung mau. Heeh. Njing kula sangoni tenang mawon. Pokoke anggere rampung lek napa nonton wayang tak sangoni 100 tenan. Oke, oh iya. Nembang apa Bu? Ayo, syukur yang karyane Mbah Sukron. Ayo. Nggih, yen ngoten badhe ngaturaken langgam Sri Huning. Sri Huning. Ingkang sampun viral sanget nalika semanten. Ya, Kangge ngajeni kalih karyanipun maratuwa kula ingkang wah pinter tenan. Gandeng Sri Huning ya jumeneng saiki. Ayo. Men dikancani karo Mas Gareng Semarang yen ngono. Mergo iki jumeneng. Ayo. Ya Allah mbok sing enom-enom ngono lho Pak, aku lho wis tuwek. Linggo wae penak. Sing ngomong tuwek iki sapa? Sampeyan ambak wis 45 ning semangat juange ya luar biasa lho. Sampeyan le perawatan ya ora nate leren. Lah ning Melisa Natasha, Ella, ayo. Pengencangan wajah, ayo. Navagin, ayo ngono ku. Coba, ya Mas Gareng dikancani, yo. Iki setelan lawas iki malah terus. Iya to. Zaman aku rung apa-apa mbiyen. Nggih. Sing melanglang buana iki dadi bintang tamu ya mesti Pak Gareng Semarang karo Bu Sukesi. Kene ya ngerti. Ngerti kulino ndelok TV aku mbiyen ya. Ya wong pancen mbiyen urung sinden ki urung biyah ya saiki iki. Heeh. Nom sinden nom ki ya Kesi terus apa meneh ya? Mbak Wiwit. Wiwit ki Jawa Tengah. Oh iya. Ya Jawa Timur ki Kesi Yosi Dewi. Iin. Dwi Ding Dwi Iin metu. Terus rada tuwa sithik kae sinden bakar rumah kae. Sapa? Sinden bakar rumah. Mbak Karomah. Ah iya yen cepet lah bakar rumah kae. Kayak ngendi daleme kayak galek to? Galek. Ah iya. Ya iki pancen wis seniore sinden mula saiki dadi dosen nyetak sinden-sinden berkualitas mburi iki. Ah kuwi. Wis luar biasa. Malah anu lho Mas Gareng Bu Kesi sosokne malah kondo kali kula. Pak, aku ora kudu ditampilne, Pak. Sing penting anak-anakku kamu beri kesempatan untuk nembang men iso viral, men iso kondang. Iya, aku ora ditampilke ra apa-apa. Wah, Kesi iki ora butuh tampil sing penting duit ngalir. Lambene ora nembang ra masalah, duit ra tekan dheweke bacok. Lah iya. Aku arep ndalang kudune lak fokus engko lakonku ngene sanggitke ngono. Lah ora, anggere jam 8 bengi enek WA, mesti Bu Kesi. Piye Pak, wis cair purung Pak?
Aku kon ngoyak-ngoyak panitia. Aku isin aku ngoyak-ngoyak ngono Kuwi kuwi. padha wae iki kok aku tekan omahe bojoku bukake lawang iki wah eseme iki lambene kan dledek tekan isor. Mergo mulih nggawa dhuwit. Iya. Mulih ra nggawa dhuwit tuh ulate kok cekek demit. Ya kudu nggo dhuwit arep ki mantu kok ya. Lah iya wong jenenge lara-lapane ya bareng karo aku, bungahe ya kudu bareng karo aku. Betul. Nggih, ning Pak Gareng menika alhamdulillah sampun dadi dagelan 4 jaman lho. Nalika kula tasih alit niku nderekaken Bapak Kiai Haji Anom Suroto almarhum Mbah Mantep kan generasi nggih to, satu generasi sak ngandhapipun Suwargi Panarto. Cedhane aku iki dagelan tuwek ngono ae. Terus generasi nipun napa niku Pak Anto Susmono, Pak Seno Nugroho, terus generasinipun Ki Cahya Kuntadi lan napa Ki Anom Dwijo Kangko lan sanesipun. Keempat generasi anak kula gelar pamayang. Muga-muga muga aku iso ngembani anakmu ya, Nduk. Nggih, amin Pak Dik. Bapake ora gelem tak mbani ra masalah sing penting anake. Nggih. Sing ora gelem sapa aku seneng kok mbani kok ya. Lah ngene iki lek ora enek partnere kaya sampean kan ora iso gayeng ngono kuwi lho. Lah kene ngono kok ya ora saben dina ngejak. Sing bayar sapa wong sampe dina dijak iki lho. Lah kowe iki dalan tukang ngomong apa tukang meneng? Ngomong, Ah omong kowe omong panitia apa ora iso? iso. Lah kene Wis tau ndingi aku ya omong, mah ngangge gareng Semarang. Ampun, anu mawon gareng palur mawon. ah kowe senengamu mori jiro-jiro. Ha iya. Aku kangen suarane Kesi. Ha iya. Nggih Pak Gareng. Aku ya kangen kok ya. Alam dina ketemu awake nang omah kok ya kangen. Nek lara nyuara. Kowe lak mbok suarani. Kalih benjing kula pesen kalih panitia gandeng sonten wau lek kula mengamati penonton wonten lapangan alun-alun mriki lek kuwatah to ngantos mriko-mriko ngantos sing mburi wau bengok-bengok ken mudun. Jenengan pasangi layar tembak Pak Benjing Pak sing jumbar ngoten gede-gede 3 ngoten nggih. Ben benjing penontonnya lek saged merisani keng layar. Cocok nggih? Niki donga kula kagem panjenengan. Panjenengan tidak hanya penonton tapi penikmat dan pemirsa yang luar biasa. Mula kula dongake panjenengan benjang dados penanggap wayang. Amin. Nggih. Penanggap wayang klasik tanpa dagelan ya. Batal. Angele ora. Ya Bu Kesi ya. Dawani karyane Mbah Sukron iki. Kuwi wis enek royaltine lho Mbak Elisa iki. Tiap bulan Mbah Sukron iki wah iso ngirenang karo Mbah Sukron. Wah, berarti kan iki kan dilebokke YouTube ya kena penalti. Mboten. Kagem piyai ingkang sadar kemawon rekaman teng studio lajeng saged hit, hasilnya sebagian dikasihkan kepada Mbah Sukron. Ngaten menghargai karya beliau. Nggih, mboten njaluk ning kesadaran ngoten Siap. mawon. Nggih. Yuk. Putri kang sulestiyeng warni niki dimiringke muga-muga dimiringke penyanyi-penyanyi sing sendyan-sendyan sing sok nembang bawa iki mergo wis dikoreksi karo Mbah Sukron. Heeh. Lah biasane ana sing nyebut kae sinebut pahlawan putri. Nah, niku sejarahnya ngeten Mas Gareng. Sing pertama pancen cakepane sinebut pahlawan putri. Nggih. Terus kalih Mbah Anom Suroto menika dipun paringi apresiasi. Betul. Mosok mbelani wong lanang kok pahlawan. Lah, kalih Mbah Sukron dikoreksi dipun owahi dadi putri kang sulistyeng warni. Itulah, makanya kudu dikoreksi. Nggih. Ngoten niku. Srihuning mustika labuh tresna prapteng
Lah iki sing bener. Piye? Duk Pranggung Bojonegoro. Lah sosok sinden emosi lek malih Druk perang brung brang. Brak bro. Duk perang brak bro. Iya. Saka semangate selak pengen egolan iki Druk perang brung. Lah bedane sing nembang wong biasa karo dosen yo ngene. Ha iya. Cetha nadane pas tur yo kata-katane iso terbaca. Heeh. Wes Aku kadang ya salah kok Pak Gareng. Ngapa ta? Pokoke anggere pikiranku bruwet ngono ning omah karo bojoku gak disayang ngono aku nembang ya kabur kabeh. Iki pangeling-elingku iki ilang kabeh ibarate. Dadi anggere bojomu ora sayang karo kowe iki blank. Ah, bleng aku gur pegel ae isine. Gampang anggere bojomu ki ora bojomu ora sayang karo kowe mbeni antimu turu sawenge. Wong ora ki cak saestu lho aku ora jeneng ngelem mergo ana kowe. Suaramu ki apik, nikmat dinikmati, cantas cetha. Ki swara iso goleke mobil, omah, bojo nom ki yo ki. Sing keri dhewe ra penak iki. Bojo nom ora. Lho lha kowe ki apa ora nom? Nom. Lah iya. Aku 42 kono 45. Lho. Iya. Upama nyang-nyangan lah ya menang iki. Iya, bener. Heeh. Ning jodoh ya, Nduk. Nggih Pak Gareng. Lah wis jodoh ngono ki anu apa Gareng? Apa? Nadyan sepuh sing wedok lek mlaku bareng mesti ketok sepuh sing tuwa, sing lanang ngono kuwi. Tembungmu sepuh sing tuwa ya kene ndi sepuh Iya. sing tuwa. Ngono kaya nek anu lho, kaya diserot ngono lho. Dadi nomku diserot karo Bu Kesi, aku ketok tuwa, Bu Kesi tambah nom. Ya sesuk bojoku tak kone nyerot. Nyerot apamu? Lho jare ngekeki daya serot ngono. Oh iya, Sampeyan yo serasi aku yo ndelok ning IG sampean le. Kene yo ngerti. Lek ngemol karo sing wedok, walah jan. Bojone Mas Gareng iki nyandi-ndi anggere ning mall cuwekeli tangane. Mesra, ora lek ora dicekel njukuki apa-apa iki sing wedok kuwi. Bojoku maling kok piye? Nah iya. Ya Bu. Bebila Wirat Maya Nene Rangira Sri Huning gugur mangka musti kaning tuban. Sik, Lintang, kancana mbokmu. Ayo, mergo lek pas ndangdut mbokmu ndak bingung le njogeti. Ayo, Jenenge sapa ki? Lit. Mbak Lintang Pambayun Oh, iki. tak kira lintang alian. Kudu Lintang Pambayun mergo anak mbarep. Anak bareng. Heeh, yen sampean sok mirsani Campur Sari Sanggabuana enten penyanyi jenenge Mbak Putri, pengendang hebat jenenge Mas Tlonteng lah iki anake. Iki anake teloteng to? Oh, piye to iki? Wah, mulane delolek. Doleng pripun? Gede. Oke, Dapat gede. Oh. Pengendange Sanggabuana. Ah iya, Yo, saiki sing miwiti Bu Kesi dhisik, engko terus bacutne Lintang. Ayo. Sri Huning Mustika Tuban. Dados. Sri Huning Mustika Tuban. Lintang, gitu.
Terima kasih Bu Kesi, genduk lintang. Wah, jan iki mbok karo nak iki mau. Apa kuwi? Mbok karo anake. Iya, heeh. Mbok nak. Mergo karo mboke Mbak Lintang pancen wis dipasrahke Bu Kesi. Borong Bu, ajeng jenengan jur jenengan remuk anak kula borong. Ya termasuk bapake Dululeng kuwi. Telonteng. Sadurunge pengendang jaipong bervariasi. Sing pertama Mas Telonteng lho, Mbak. Betul. Loh, Yang kuwi. membuat kembangan-kembangan pertama ini Mas Telonteng kuwi. Heeh, kuwi. Wah, jan kae kawak awu kae. Apa? Kawak awu. Kawak awu ki tegese wong lawas ngono lho. Oh iya, kawak-kawaki lawas. Heeh. Heeh. Mbak Elisa Orcarus ya ngancani Mas Gareng Semarang. Met meneh aku iki. Aku anggere petuk bocah iki wis stres iki. Lah ngopo? Apa sone ora gathuk blas. Ning wonge lak cantik. Jogete apik. Apa ya kepethuk terus kon bisu-bisunan. Ya ning ora apa-apa wong pancen kabeh iki anu duwe ciri khas dewi-dewi. Betul. Ayo Ini Mbak. sayangku. Ini sayangku. Nah. Oke sayangku. Kene. Ya, ngaturaken sugeng enjang. Selamat pagi loh sayangku. Sugeng enjang. Iya. Semoga sehat-sehat selalu. Selalu kok selale. Nah, yen ana wong kleru seneni. Ora aku gak nesu aku beneran. Ora jane aslimu kuwi kok ngendi to, Nduk? Mbok balenono pisan kas aku kurang mudeng. Aslimu dudu wong Jawa. Ya, bapakku seko toli-toli, ibuku seko lambelu. Bapakku seko toli-toli pade, ibuku seko lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok. Kok lambemu dhewe sih? Mau ditakoni wong tua kok malah lambelu. Ora ya lambelu i daerah gitu loh. Oh, jenenge Lambelu. Iya. Kuwi daerah ngendi? Daerah Sulawesi Tengah. Jenengku Elisa Orcarus Alaso Pithecanthropus erectus paleojavanicus. Iki jane bangsa apa to bocah iki? Manusia purba. Lho nek kene kan wajah kensis. Lah aku Pithecanthropus paleojavanicus. Oh, Orcarus. Oh iya. Sing Mbak aku ora ngerti tenan. Orcarus alaso artinya apa to Mbak kuwi? Sajane Orcarus itu artinya itu terang, padang, cahaya. Padha karo artine treng, galek. Kenapa kok aku sing diundang karo Pak Cahyo mergane artine padha. Treng artine terang, galeh ki ati, berarti ati sing padang. Orcarus cahaya kuwi padang. Cahyo kun tadi wis cetok, cahyo cahaya lagi. Kowe apa, Reng? Ana unsur cahaya-cahayane ora? Ana. Sumunar Bagyo. Kok sumunar? Sumar kok sumunar. Ya biar ada cahayanya kan kita biar sempak. Antara Pak Cahyo, aku, kamu, Trenggalek, kabeh padang. Biar apa? Biar sempak. Kompak. Semua berarti cahaya. Kompak kok sempak. Semangat kompak plek. Oh, iya. Iya. Nen aku ngarani Orcarus ki bahasane ora kuwi. Lah apa Orcarus ki organisasi cari uang terus. organisasi cari uang terus. Oh iya. Lek alaso apa alaso? Alaso ki alas ruban. Dadi alas itu hutan. Alaso ki alas ruban ngono to. Nggo daerah Batang ki lho. Heeh, Semarang Ulon ya, Mbak. Semarang. Ya durung tahu aku rono. Dadi kowe iki semrawut. Kaya alas. Nggih. Sing baku jeneng apa wae tetep Indonesia. Indonesia bener, Pak Gareng. Panjenengan hari ini dapat apresiasi dari Sobat Ngebiar Indonesia. Mbok iki Pak Gareng dino iku entuk duit terus ya, aku ya bingung kok. Aku dititipi lho ini. Iki tiba kemil dino iki tiba. Iya, arep mantu ben golek sakake-akeh. Aku pokoke bengi iki dadi kotak masjid pokoke. 1, 2, 3, 4. Kok kurang 50. Oh enggak, udah pas. Sobat Ngebiar ini 500.000. Tadi titipin buat Pak Gareng Sumar Bagyo Semarang sing asli. Tapi Sik aku wis kadung ngatung iki. Tapi ada tantangan nenek panjenengan pancen sing asli Gareng Wayang Semarang itu. Nah, ini berarti panjenengan bisa joget
joget. Lha iki rumangsamu aku ngolet Iya, kok kok piye? urung rampung. Heeh. Joget nganggo senggaan zaman saiki tapi cara wayang upama tok ganjel tapi cara wayang piye karo tok gentuk itu cara wayang. Aku kulino diganjel kok. Ayo. Ini nek bisa 500.000 ini buat Pak Gareng Sumar bagyo yang sesungguhnya. Kok tok ganjel kok dorong lho aku gelem. Itu nanti dibinangkani apakah bisa nanti sobat ngebiar ngecek dari rumah. Wis, ya ora apa-apa ora masalah, wis pokoke apa penjaluke tak turuti. Nggih. Lah lagune apa kuwi, Kok? Loh nanti kalau sama Mbak Tuti kan bisa kita gayengkan. Oh iya. Ning aku enten anu lho, Mbak niki enten WA, nggih. Nyuwun lelagon sesideman kanthi sinden ingkang nyekar Mbak Elisa, saweran 200.000 transfer langsung ke rekening Mbak Elisa. Oh gitu, aku kok nggak lihat. Nggih. Oh, ini aku penangkani sama Umi Hafifah boleh nggak? Boleh, monggo bebas. Ayo sama Umi Hafifah dulu. Cah saiki kok rekeninge diecer-ecer ya, aku rekeninge aku ora tau tak ecer. Aku mergo aku ya ora tau duwe rekening aku. Nggak pernah punya rekening. Sumpet rekeningku ya nggo nampa pensiunan tok lho. Ya nggak apa-apa enak cash kok yo. Iki malah ana sinome lho, Mbak. Enek sinome barang. Iki ngrenggo karo sampeyan iki. Ayo. Waduh. Ayo coba iki anu wae sing bawa sinom Mas Taslim cobi Mas, kula share teng jenengan Mas niki. Niku tentang apa wi jenenge menghormati dan mengapresiasi seorang Elisa. Waduh, terima kasih. Dudu swara ning wiraga, bendara ke Taman Brangti, wasana kula kagarwa dan seterusnya. Ayo. Ayo Mas. Umi boleh ikut ke depan. Iki suarane sing tak anteni suara iki wira swara iki. Suwe ra tau krungu iki wadah kelet iki. Kok wadah kelet? Jenenge sapa? Taslim. Lah tas iki wadah, lim iki kelet. Wadah kelet. Oh iya. Lagi roh aku saiki lah ya. Ayo, wadah kelet. Tutu swara ning wiraga Suarane apik Suarane apik lho kok ora gelem parkir. Ora gelem kernet ya. Ayo. Ayo. Bendara Kataman Brangti wasana ku nadyan yuswa bumi langit Ki aku karo kowe, bumi langit. tan kanthi Apa ki Reng? Tan kanthi uda nagri apa ki? Anu, masuk angin. Loh. Lah uda ki lho. Uda kok masuk angin iki. Oh iya. tak tutuhke dosa nipun bebrayan sesi Iki jan pas lagi. Ki opo iki? nganti Gusti anim
Aku ngerti ya, aku ning ora perlu tak jabarke, nggih. Ngeri. Ah iya. Puji kula bendara manjing suwarga. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ya, iki diaturake sesidemanipun. Bendara mangan wanita. Monggo buka celuk, ayo. Luweh becik patenono timbang Tembang menika ugi kula aturaken dumateng bakso Bang Deni. Sapa kuwi? Iki mbiyen sak desa karo aku ning Karangjati, sanan Kulon Blitar. Mbiyen ya suwe melu Mbah Sukron. Saiki sukses dadi bakul bakso ning Trenggalek. Heeh, sorry Den, mau ora iso temu. Mau pesen. Apa? Engko bar wayangan kon mampir ning warunge Dani. Terus Kabeh mangan bakso ning ya bayar. Masa subuh-subuh buka bakso reneng. Ya apa ora entuk mangan bakso lare sapa kok. Oh iya. Yo. Urip ana
Hey. Hey. Ho. Hey, hey, hey. Ayo. Matur nuwun, Nduk Umi. Mau, Umi. Bocah pulung iso manis, sayu, luwes, suarane apik. Heeh. Pulung Ponorogo ya. Pulung Ponorogo iku amoko nggone iki nyelempit, ademe ora umum. Gunung ya, di gunung ya. Wes. Isine mung dlongop tok kono. Disulap sama Bu Kesi. Bu Kesi. Jadi bintang tamu harian saiki. Biyen ki rengkusi kulite coklat mbok sisik. Coklat mbek sisik umbelet. Umbelen sikile jeber. Aduh. Saiki ayune kok. Ya sikile jeber wong ya ning gunung kan nggo ngerem. Ayo ngerem pakem kok kowe ora. Ya saiki. Ning tenan lho Mas Gareng. Apa? Biyen sik SMA melu aku, kan tahu. Tak anteni rampung ile sekolah. Bar aku tak jak tanggapan ning Banyumas. Ora salin dhek sing ngangge kostum SMA ngono. Jejer karo aku ning AC, ning mobil. Wah, keringete ampune. Ya umum biyen. Tapi saiki wis ngadi busana ngadi sarira. Biyen nglakoni prihatin rata wadus dhek iki. Ora prihatin pancen keset. Gelem dandan keri-keri iki, wala biyen tenan. Lah iki anggere wis pinter ngadi busana ngadi sarira, sedaya kas ngadi ati iki. Ndek ben iki anggere tak jak omong, piye kabare sae, Pak? Ngono abape bul ngono. Wah, ayo. Aku ketusuk abape iki iso arep semaput ya mbiyen. Yo biyen panganane poge kok dhewek kok. Iya. Ning saiki mbana takon ngabapi ora gelem dhek wisan. Saiki wis cantik. Oh, njaluk di Putri Solo. Nggih. Request gending Suminten Edan ingkang dipun lampahaken Ki Cahya Kuntadi. Saking Pak Sumadi RT 15. Pundi niki? Gondang Tugu. Wah, oh, Tugu kono. Nggih. Tahu po Pak Gar? Ngerti po? Ya pokoke kono. Nggih bendungan mau lho Tugu. Nah, bener to Tugu kono to? Kono mau ya. Pundi? Lah nggih wong mriko terus belok kanan ngoten lho Mas. Rada macet mergane. Nggih. Lagune apa enek to iki Mbak Elisa? Enggak tahu, belum tahu aku, Pak. Belum tahu ya Suminten nggih. Wah, nggih. Nggih. Mawar kuning, Bu. Nggih. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten gandeng lagunipun menika mboten wonten. Entene malah 3/4 niku Suminten niku, nggih. Malah ladrang. Kula ijoli anu mawon mawar kuning mboten napa-napa. Nggih, utawa menawi anu sing model kayak segmen atau fragmen tuh Roro Jonggrang itu juga. Roro Jonggrang. Oh, nggih. Monggo nderek mawar kuning. Nggih, lek wonten jenengan dadi Roro Jonggrang, sampean dadi Bandung Lautan Api. Ayo. Kobok lho. Iya. Bandung Bondowoso. Ayo. Yo, main marem iki mergo sing dikersakne fragmen kok iki. Jonggrang. Kurang gede, Bandung gede. Jonggrang. Kurang antep. Ora krungu nek semono. Jonggrang.
kaya ngampiri kancane lho. Lah wis ngono mung iki kok dipaido. Jonggrang. Bandung. Ya wis. Aja ngundang geti. Apa Bandung ngono? Jonggrang. Apa Bandung? Teko kowe wanita kan ora bisa digawe becik. Aku kurang apa jonggrang? Akeh kurangmu Bandung. Apa? Siji rupa, loro bondo. Kowe ora duwe kabeh Bandung. Ning jari tresna ku dudu bondo dudu rupa mung ati pawitan. Ku lak jare lagu. Oh. Ora bab lagu wong bebrayan ku ya butuh rupa butuh bondo. Ning tresnano aku jonggrang. Aku ora iso tresnane kowe. Kowe wis mateni Kang Masku ya Prabu Kupala, kowe ya tegel arep tresnani marang aku. Jonggrang, jalukmu apa? Jalukmu apa tak turuti? Apa kowe njaluk mudune lintang lan rembulan? Tak turuti apa kowe njaluk tutupe matahari? Tak tutupi. Mergo matahari wis tutup kabeh saiki. Kelak toko. Oh. Dadi kowe pancen tresno karo aku. Iya. Upama nek kowe tresno karo aku, yen aku dadi dalan kowe pengen dadi apa? Yen kowe dadi dalan mesti aku bakal dadi mobil. Upama aku dadi kembang kowe pengen dadi apa? Aku dadi tawone tak entuk saben dina. Upama aku dadi kompor kowe pengen dadi apa, Ban? Aku sing dadi cerete bakal tak tangkringi saben bengi. Upama aku dadi ambulan kowe pengen dadi apa, Bandung? Upama aku dadi ambulan, Aku sopir Jenazah. Wedan roman jenazah. Ambulannya aku sopire kok jenazah. Wis bakune kowe njaluk apa? yen ngono aku njaluk bebono, yen nganti sesuk isu sadurunge kek kokok kek ayam kokok. Apa? Jago kluruk, Mbak. Jago ketotok berkokok, Kokok petok. kokok petok. Kowe kudu minangkani candi cacah 1000 apa kowe iso Bandung? Aja meneh kok 1.500 tak turuti. Tenan kowe Sajroning sewengi candi bakal tak dadekake kanggo kowe jonggrang. yen ngono tak tunggu. Sesuk tak delok yen candi cacahe kudu 1000 kowe tak tuntut ya Bandung. Wah, keladuk nyanggupi jonggrang. Gawe candi 1000 sajroning sewengi. Tangane ngopo kuwi Bandung iki? Iki kocape keris, nyengklak keris ngono lho. Ketoprak kok. Tak kira layanen ora. Iki kepenake aku tak ngundang kanca ruangku dimene bantu aku gawe candi. Para jin, kowe jin. Mak. Aku ki sutradara. Bandung ki dibantu jin. Jim ora ketok. Ayo Jim ora ketok. Jin wedok wae. Ayo iki. Suster ngesot. Ayo. Tik, guyu Tik. Ayo Tik guyu. Tik, guyu Tik. Ayo. Sing tak undang jin kok sing metu kuntilanak iki. Ngopo ngundangan? Jung tutik. Jim. Ewang ngono aku gawe candi 1000 sajroning sewengi. Bakal tak ewangi kowe. Cowo kowe rene yo, gawe candi 1000 tutik. Tuti wajahe kaya Susana. Aku arep kosong men. Aku malah suwe-suwe wedi dhewe. Makane mboten sanggup jin, Pak Di. Oh iya. Tak cek nyiptake ning Loh. Bandung. apa? Deloken pitik-pitik wis kokorotok. Kok petak lho.
Tulung. Suri bali-balan. Iki berarti wis isuk. Apa wis kowe iso minangkani bebono sing tak jalukan? Iki jam piro kok esuk wayang wis urung bubar lho. Iki mau met kokok. Pitik. Lho, muni pitike. Kae Pratandha yamene ana pitik kluruk ana rada meten. Kok ana rada mete? Cara biyen ngono. Oh, ngono. Krungokno. Iya, ning iki wis tak laksanake panjalukmu. Iki candi Cacah Sewu. Sejing. Tenan ra. Tenan. Kok tuku kerupuk, kuku ruyuk, Pak. Tuku kerupuk. Iki kok jeruk. Tak itu. Sarambine Elisa. Bercandia. Tak itu. Aku nilai sing jeru mau. Tak itu. Siji loro telu gasalatos swidak rolas. Ene matos sewida songo likur 809 siji 900 kalih dasa welas 909 ngatos 9 dasa 8 900 dasa 9 kurang siji Bandung 900 dasa 9 ora sangang. Sang dasa 9 kurang siji candi sing durung dadi 1000 iki. Kurang siji mosok kowe ya ora gelem. Ora. Iki ra ono nyang-nyangan padake ning pasar. 1000 Kowe ya 1000. Kowe mung arep blenjani janjimu. Aku ra iki wis tenanan tak buktekke candi cacahe ora 1000. Candi cacahe piro iki? 900 dasa 9. Song. Yen ngono sing siji tuti. Udu, lakone ora ngono. Sapa? Iki jonggrang dadekne. Eman kene dadekke kuwi tuti kuwi lho dadekke patung. Dadekno patung Elisa, lek dadi patung kok kapane meneng to ngono. Oh iya. Elisa, sing siji. Jonggrang. Ah, jonggrang Elisa. Sing siji. Kowe. Matur nuwun kanca-kanca Madangkara menyelamatkan aku ini. Ya. Ayo Tik, tampil Tik. Ayo. Kancane balik lagi. Ayo Bandung ning tengah. Mas Tasrem, nyuwun sing lanang. Mas madakno prajuritmu ora mungkin dadi wanita Jaka Bandung kowe aja malungku. Barang iki kanggo durung rampung. Dewa mati kang Mas Prabu Kumara kang wis seda labuh ing Wonosegoro. Pan kowe wanita kemaran ora yen Bandung lanake jagat putra ratu Prabu Camarmaya aku duwe aji sekti Pandawata kang manungsa Aku terbebas candi
awas pakakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan jagat Raja Pengging Prabu Kamaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jukran aku duwe bebana Candi Sewu sewengi kudu dadi iya Jukran anyuwun utak dipinangkani Pak Gareng juga udah joget. Piye wis cocok ora? Tok ganjel tok. Mbak Tuti jangan turun dulu coba. Nek tok ganjel cara Mbak Tuti piye? Aku mari urung tau ganjel kok. Ganjel sing tenanan Pak De. Coba. Ganjel ngene. Oh, lha piye piye? Heeh, nek ganjel ya ngene, terus ngene. Ngono Pak De. Sik diperagakne ya sinden kabeh. Tok ganjel tok. Ayo, Suti gen joget. Garingan. 1 3 kok 3. 1 2 3. Di maju-maju Pak De, dadi kok ganjel tenan ke lho. Oh, dadi ganjele dijokke. Heeh. Coba Pak De. Dijokne. Bisa maju ora? Kok ketatap. Iso apa ora? Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Ganjele cilik. Iki dongkrak. Tok ganjel. Sik sinden saknane yo nabuhi apa Mas Gareng ki yo. Ganjel tok. Jiro lu. Tok ganjel. Tok. Sangge. Lah kowe ganjel ora dibalekke tone ning ndi? Modal tak token balik. Nggih, menika kasih sayang dari Sobat Ngebiar Indonesia Lenggah di Jakarta, Pak Lisdianto. Iki bantu aku iki. Ah iya. Wong yo kanthi syarat ganjel to kuwi mau. Iya. Jenengan nggih tekel karo sing ngajali ganjel niku wau. Iya, kudune matur nuwun bagi hasil nu. 50 wae yo ndak watuk. Lah 50 entuk apa to Pak De? Mbak Lia lho baksone tok mau 100.000. 50 entuk apa? Nggih. Tukokno banyu putih lho iso kebes kowe. 50 lah. Masa siji tok Pak De sampean tega karo aku. Alah, ngono karon bendino ae kok. Sing ngewangi nyanyi Pak De. Sing ngewangi nyanyi, ayo. Iki sampean ki sing lomo, ngono Oh, kudune nek duwite kakung mau sampean dibantu karo Mas Taslim kok ya. Kene iki langkah mlebu swarga, jenengan aja mikir donya wae. Jenengan ki wis sepuh. Nah. Ayo ndang. Iki mau sindene iso muni tok ganjel lek ora dikawahi kendang ora iso. Lah. Kendang ya. Monggo ya dadak nganggo kendang to ya. Lha nek kendange ora iso muni ganjel to no. Iso wae cangkem ya iso. Iya. Kowe ya butuh duit. Nah. Nyaduman. Walah njok motong. Niku saestu lho Pak De dari Sobat Ngebiar. Soalnya seneng kalau Pak De Gareng itu piyayinipun budaya panjenengan itu walaupun usianya sudah sepuh tapi mau ngomong semua yang muda-muda itu apresiasi. Ya ngomongno. Pripun? Aku ora keduman. Wong iki lek sedekah ora lokak saya kebak wis tak jamin sampean sok tanggal 9 hasilmu luar biasa. Wah, aku dagang kok piye. Pematu hasil masamu pertunjukan hasil luar biasa. Wong nawa itu wis
arep apa hasil ora karuan dhuwit, hasil berkah kuwi lho. nah sing baku pengestune kanca ruwang nikah hasilmu mangsamu tobong apa piye mangsaku Dadi sok lagi kanca-kanca wis tak omongi seniman kabeh mbeli saya undangan to. Dapet. Mbak Tatin ya entuk wis tak omong kabeh. Mas Gareng iki sok nyuwun dijagongi apa jenenge donga utawa pangestu men temantene iso atur runtuk-runtungan Mas Gareng sehat. Ora perlu ngangge dhuwit. Nek ngangge dhuwit ade nguyahi segara, mesti Mas Gareng piyai sing sukses. tumbak cucukan. Loh, sok ki pintu gerbangnya tak tulisi tak biasanya tidak menerima sumbangan. Nah, aku tidak menerima tamu tidak nyumbang. Kejem lho kuwi jenenge. Wis mentah-mentah musuh seniman ki Sesuk ora gek dibedak-bedake bahaya iki. Mungsuh Sumbanganmu piro? 30.000. Rono dondong karo salak. Sumbanganmu piro? 70.000. Rono entuk semangka karo melon. Ngono ki ra. kowe ora Sing entuk melon iki kae malah. kowe ora tau nyumbang. Mas Taslim. Kene iki ana lho. Kene daerah ndi ya? Kediri apa ngendi ya? Piye? Dadi amplope dibuka ngono pamane. Cahyaku tadi 5.000. Ngono ki ana. Ana apa? Ana Mbok sesuk nang nggenmu dienggo ngono kuwi. Malu to aku. Seorang Gareng Semarang lho. Ora wis pokoke bakune iki mung njaluk pandungane slamet, lancar, atut runtut anakku. Sampeyan sih ya dandan Gareng ngene iki. Aku iki takon kan kuwi ciri khas jati diri ngono lho. Jati diri dadi pas sungkeman ngono apa ya. Piye ya dandan apa ya? Kok ora ngerti ya to? Iki nggone jarene nggone Gareng Semarang. Kok aku jane karo mantu apa tanggapan. Ora semelange lek nganti tamune kleru. Dudu Gareng kok. Besok kan mergo sampean ngangge pacaan ngene lek ngerti wi Gareng lek ngangge ra pacaan jenengan ngangge blangkonan lho. Kowe ngerti? Masih aku ora dadan Gareng iku kok tak perbetes sih Gareng-gareng sak Indonesia aku mon. Oh. Among tamu Gareng sak Indonesia ki kok. Oh iya iya. Sampeyan tetep kejawen mboten Gareng nggih. Loh lah iya no. Oh iya sapa. Punya hajat kok. Oh iya. Piye-piye? Dadan kejawen raine? Raine Gareng, irairan Gareng. Kowe ora dukung aku blas. Wis disogok 30 kowe. Mbak, so nang kono lak digawe sip-sipan to. Tamu pertama iki pejabat jam 09.00 nganti jam 11 ngono to. Kedua iki seniman jam 11 nganti jam 1 ngono. Awake dhewe rasa manut aturan kuwi. Pokoke ket isuk nang kono nganti sore mangan terus ngono ya. Cocok ngejak keluarga kabeh sanak kandang dijak. Iki kanca-kanca tak siwakne bis kabeh rono kabeh. Ayo ngono. Kok sik iki duwe gawe sote BK lho iki. Lah apa? Tombok lho iki. Modele tamune nekat e. Ayo. Nek ora apa-apa, wis to. Yen perlu kowe iki ning nggonku kono mangan sak matimu lho tak lakok. Ya aja sak wareke. Lah kene ora gelem to, lah kok arep mangan terus. Ora, ya sak wareke ngono kuwi. Jangan hidup untuk makan, tapi makan untuk hidup. Nah, kuwi apik. Apik apa bar dicet ora apik. Titenono sok Abah Kirun aku wis krungu bocoran arep nggawa ludruk komplit wanci pirang-pirang wis. Kowe ngedekne panggung dhewe ngarep omahmu kowe. Ah sembo kae wong siji kae sangar diatur kok. Yo Mbak Tuti istirahat sik. Mbak Okva, saya aja mangan sik, Pak. Ayo, Pak. Ayo. Karo Winong, ayo berdua, ayo. Oh, wah iki mangan. Cah wedok ayu-ayu mangan e. Mbok sekali tak pangan kene. Ayo. Ning omah duwe pentol mangani pentol ngene kene ora senengane ora. Kene iki nganggo iki weles. Iki, Nduk. Wah, jan iki aku sing paling seneng bocah iki ana ciri khase. Ciri khasnya apa, Pak Deh? Andeng-andeng ngisor kuping. Andeng-andeng ngisor kuping jarene dipandeng marake golong komeng. Andeng-andeng ana mbokong Mas Gareng. Sing nyawang piye iki? Kok iso ngerti andeng-andenge ning bokong iki nyawangmu piye? Jarene dheke aku ndek andeng-andeng ngisor bokong lek disawang piye ngono lho maksude. Oh, Andeng-andeng ngisor bokong jarene Mas Gareng. yen dipandeng marake apa kuwi? Mekongkong. Ora. Apike nggih gotong royong ngono kuwi. Imo. Mosok warisan. Pak, wis tau anu lagu gandrung wis tau, Nduk. Pripun niku? Wong yen lagi gandrung, lho wis tau. Tau ya. Sampun. Ayo berdua. Tapi ngerpek nggih. Heh? Ngerpek. Boleh maca ora apa-apa. Ayo. Iki nyoba
Ndudai mutiara kependem erane Mas Gareng biyen iki. Wong yen lagi gandrung ra perduli mledose bedor. Gunung. Ah gunung karo bedor iki meh cedhak lho. Oh iya. Ora tau ceki. Nah, ya. Ya. Mangga men digarap kalih kanca-kanca madangkara lagu Gandrung karya dari Pak Anjarani. Ya. Sing ngabani sapa wong aku nuthuk-nuthuk dhewe kok. Gareng iki awas arep mantu aja aneh-aneh kowe. Wah kekrek medeni wong kowe. Ya ora ana to mantu nggo arit iki. Ayo, Dik. Mangga bonangipun Mas, yuk. Bangir weke sapa fa lambe tipis weke sapa fa janggut nyatis weke sapa fa bangkeane weke sapa fa iki piye Pak weke sapa Pak iki piye Pak weke sapa Pak iki piye Pak weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa yuk
blalak weke sapa nang Mripat blalak yo duweku Mas bokong gedhe weke sapa nang Bokong gede yo duweku kulit mrusuh weke sapa nang Kulit rusuh yo duweku sing metutuk weke sapa nang yo iki piye nang weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye nang weke sapa nang mestine ana sing duwe iki piye nang weke sapa nang iki piye nang weke sapa nang Dolalali Wah, mripat blalak weke sapa nang mripat mlelak duweke Bagong bokong jebrot weke sapa nang bakal jebrot wae winong. kulit mrusuh ana ulune weke sapa nang Kulit musuh kakek kulit rusuh nggone Mbah Gareng rai putih dikeki semen nang ya kuwi raine Mbah Gareng aja dilokne iki arepe sungkeman lho kuwi ora Oh, aku lagu seneng iki, lagu iki selawas kowe ra metu. ha iya Mula penutupe nganti loro lho iki. Arep suwuke lho, dang nongko balurane rung nutup. lah ya gawane tutupane pancen kuwi nonani nek ngono kuwi Maro jiro. Nem. tur iki enek trompete dadi cara Pak Mantep mbiyen iki ngangge trompet ngono kuwi Yen. heeh dadi lek budalan ngangge trompet lagu-lagu ngene iki ngangge trompet kuwi lek sing trompet melek lek nganti dipitiman mah cilaka iki matur nuwun Nggih, matur nuwun Ayu. Wis gawake umur angger sinden nom ayu ngene nyawang gawake umur. nggih mek subuh leres nggih lek kedisian kirok tenggene masjid niku dhewe bingung kok ayo Mas Gareng Mbak Elisa Pripun? kula kinten damar mancung kedah cupet anggenipun gegojekan insyaallah sanes wekdal dipun sambung melih. Ngaten Mas nggih. Tetap selamat sukses untuk Kabupaten Trenggalek Bapak Bupati dan jajaranipun. Amin. Semoga tetap berkah jaya sepanjang masa. Amin. Matur sembah nuwun. Kula isih nggih ngrumiyini lampah rumiyin Mas. undur. Nggih bejang kuliah. Oh, kuliah iya. Nyiapke catering ya. Mbak Lisa, terima kasih ya, Mbak. Ya, sampai jumpa tahun depan.